Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala. Qul Allahu azina lakum am 'ala Allahi taftarun. Wa ma dhannul ladzina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba yawmal qiyamah. Inna Allaha ladu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Wa ma takunu fi sya'nin wa ma taslu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna 'alaikum syuhudan istufiduna fi wa ma ya'zubu ar-rabbika min mithqali dzarratin fil ardi wa la fis sama'i wa la asghara min dzalika wa la akbara illa fi kitabim mubin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum nyeritakno sira kabeh. Akhbiruni tegese nyeritakno sira kabeh utawa nyebutno alasan sira kabeh ni ingsun. Ma anzalallah. Ara'aitum monoto ningali sira kabeh mak ing apa wae anzala ingkang nurun utawa ingkang paring sapa Allah. Khalaqa tegese ingkang menciptakan sapa Allah lakum maring sira kabeh utawa lakum manfaat kedue sira kabeh meriskin saking rezeki apa wae. Faja'al tumangka gawe sira kabeh minggu saking rezeki. Mbok gawe mbok tentokno haraman ing ketentuan haram. Wa halalan lan ketentuan halal. Kal bakhira dika dene bakhira wa sa'iba lan sa'iba nama unta-unta sing dipersembahkan kangge berhala. Wal maitati lan kaya dene bakan. Qul Allahu adina lakum. Kul ngucap sira Muhammad. Allahu sange kata Allahu ana ta te Allah iku azina ngidini sapa Allah lakum maring sira kabeh bidzalika ing dalem mengkono-mengkono khalqur rizqi halalan wa haraman iku to jalur rizqi halalan wa haraman lakum kedue sira kabeh Allahu ana ta te Allah iku azina ngidini sapa Allah lakum maring sira kabeh bidzalika ing dalem mengkono-mengkono jalur rizqi itu jalur halal wa haram bitahlili lan ngalalno wal takhrimi lan ngaramno la ora kok Allah ngidini am ala wa ana ta ing atase Allah bal ala wa ibal ing atase Allah taftaruna gawe-gawe goro sira kabeh tadbibuna tikse gawe goro sira kabeh binisbati dzalika kelawan nisbat mengkon-mengkono halal lan haram ilahi maring Allah wa mau te apa iku dondol ladina iku dadi penyangkaane wong akeh yaftaruna kang mendustakan sapa ladina ala wa utawa kang gawe-gawe sapa ladina ala wa ing atase Allah al-kadhiba ing kedustaan ayu syai'an tegese utawi dene perkara goluhum te done alladzina bihi lan Allah yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat. Ayah sabuna ana ta padha nyangka sapa ngake anahu ing satemene Allah la yu'aqibu ora bakal nyiksa sapa Allah ing wong akeh. La ora kok berarti Allah la yu'aqibu mesti bal yu'aqibu. Inna wa satemene Allah lagu fatin dene zat sing ngekeki anugrah lan sing atase manusa. Biim halihim kelawan nangguhno anas ngekei waktu tak ketangguhan anas ngekei waktu tempo walin amilan maringi nikmat alaihi ngatasi anas walakin aktsarahum tetapi dene ta akeh nas ulai suruna ora padha syukur sapa anas wa matakunu lan ora ana sira Muhammad ya Muhammad iku pisane ing dalem siji urusan amren tegese ing dalem siji urusan wa matasulan ora maca sira Muhammad minggu minasyani awillah min Qur'anin sanging Qur'an anzala kang nurono sapa Allah ing Qur'an alika ing atase sira wala ta'maluna lan orang lakoni amal sira kabeh foto bau ngitopi sapa Allah ing Muhammad umat dan umat Muhammad min amalin sanging amal apa wae illa kunna kecuali ana sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh iku syuhudan iku pira iku wong sing nyekseni ruqaba tegese pira-pira wong sing nyekseni itu firuna nalikane terlibat sira kabeh tak burudan terlibat sira kabeh ing dalam amal lain amali tegese ing dalam amal wa ma ya'zubulan ora goib ya ibu tegese ora goib arabika sanging pengiran sira apa mimis qali darrotin apa sithike amal wasnu darrotin tegese setingkat abote darroh niku asgharu namlah den tegese cilik-cilike semut fil ardi ing dalam bumi wala fis sama ilan ora ing dalam langit wala aswara lan ora barang sing luwih cilik ing dalika sange mengkono-mengkono namlah utawa zarrah wala akbar lan ora sing luwih gedhe illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubin kang jelas bayinen sik ingkang jelas dua te kitab mubin ku Allahul mahfuz iku Lauh Mahfuz ini kalau terang ini masalah
fikih, masalah ketentuan halal haram, masalah fikih kalian tradisi syirik. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum mir rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan. Qul Allahu adzina lakum am 'ala Allahi taftarun. Niki sami kalian ayat teng sesolo sing nerangaken hadhihi an'amu wa harthun khijrul la yat'amuha illa man nasa'u napa bija'mihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amu la yadhkuruna asmallahi napa. Dados ngeten iki. Niki peringatan nggih kangge tokoh-tokoh nggih sinten mawon niku tiyang kafir, tiyang Islam, kiai, tokoh sinten mawon. Mulai dulu seorang tokoh itu pasti menciptakan satu tradisi. Dan ujung-ujungnya yang paling untung itu ya tokoh itu. Misalnya tokoh-tokoh Quraisy zaman kafir sejarah Islam, niku gadah tradisi Ka'bah yang sakral itu kudu dikei sesaji. Lah sesajine kudu unta sing spesial, iku sing ora tau digo kerja, ora tau ditung gawe. Iku jenenge unta bakhira napa? Saibah. Unta sing spesial dipersembahkan untuk napa? Ka'bah. Lah ujung-ujunge Ka'bah kan ya ora doyan daging, nggih. Ka'bah ora doyan daging. Akhirnya ketika unta dipotong, dibagi-bagi daging sing spesial kanggo sadanatul Ka'bah, sing tukang Joko Ka'bah, punggawa-punggawone Quraisy, engko liyane lagi dijagakno. Wah. Paham ya? Aturan itu ujung-ujungnya yang menguntungkan apa? Ya kowe yo ngrayani awakmu dhewe. Sing kiai-kiai iki sing pokoke mulane mbok ana ikhlas wis tutup. Saleke di acara muludan ya apik hormat kanjeng Nabi. Tapi jajan paling apik terus gawe acara. Lalu kalau nak gawe acara muludan tak hitung kira-kira anakku tak piro, bojoku tak piro. Misalnya mangan jajan paling enak regane piro. Tadi tak hitung kabeh 100.000 ya urun 100.000. Ojo kok kiai ini ra urun wong liya urun jajan paling enak dipangan dhewe. Lumiyane dikasih apa? Jadi semua aturan itu pasti menguntungkan apa toh? Dan itu ada kitabnya. Jadi kalau apa? Walakus alunna yauma idzin anin. Nah, semua kenikmatan yang Anda ciptakan, apalagi lipat kamuflase, itu pasti ada apa? Hisab. Misalnya kan sekolah nanti ini, ngaji tafsir, ngurang agani ngaji mangan-mangan. Paling kok ada pulau ketua suku. Jadi aku lagi acara ngono hisab gede, mulane kalau ora seneng acara. Benerapa sih kena nopo? Hisab. Dal paling mangelan kula. Ngaji nganti ngalim entek akeh. Sinau kitab gede-gede ya entek. Tapi misalnya saya bikin aturan, harus ada makan-makan. Terus kudu iwak wedhus sing spesial. Kok Allah ora dilihat iwak tendet bisa manuk cilik gitu. Engko ujug-ujuge ya sadar. Mana kipan kudu pitik sing apik, kok nek pitik cilik ora pati disenengi sabtu kok. Tapi sabtu kok ora biar pitik. Sing ya sing gak acara itu bagus. Lho boten iki boten kula boten nanti malah boten. Semua acara yang kita ciptakan pasti yang untung penggagal. Umpama ora ana ikhlas iku wis ora bener kabeh. Paham ya? Nah, kemudian karena ada aturan itu, ada yang halal, ada yang haram. Misalnya untuk yang tertentu hanya boleh dimakan orang tertentu. Yang tertentu ya hanya boleh dimakan oleh orang. Lah sing mari Allah kok tersinggung kenapa? Kenapa Allah mempertanyakan Allahu adzina lakum? Apa betul itu dapat SK, dapat izin dari Allah? Ngendikane pangeran. Fama kana li syuraka ihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillah wa yasilu ila syuraka ihim sa'ama ya. Kowe nak dadi tokoh, iku kiai, tokoh kurat, tokoh masyarakat. So yo nak korban dagingnya sing apik yo. Sing ikhlas lillahi ta'ala. Tapi Allah kan gak makan daging. Sing mbok unak-unek nongoni lillah, mesti mbok panganku. Kuwe dari pengiran pamakana lillah bahwa yasilu ila suraka'i. Tapi pamakana li suraka'i fala yasilu napa? Itu. Jadi Allah mbok go nama terus, tapi Allah ora tau kebah. Iya. Mbok dal Allah napa? Lalu kalau jadi kiai itu nyesal urusan korban. Kalau tak umumnya bolak balik tonggo-tonggo, rasa korban tengku, lo mari kita.
Mboten marem Gus, mboten teng jenengan, tapi mun kula larang bolak-balik. Nah, nganti sakniki kula mboten nate. Dua kok ning RT sumpah kono si laporan, entek laporan. Mari kan hitam. Kakek nopo? Jadi mboten nyindir kiye-kiye lho, pancen tenang, mboten nyindir ora nara tenang. Maksudnya ya ben tobat tenang. Jadi adol Allah itu bahaya paham nggih. Mergo Allah ora doyan janji. Mulane ana ayat fama kana lillah, fama kana lisyurakaihim fala yasilu ila Allah, tapi wa ma kana lillah bahwa yasilu ila syurakaihim. Sing di atas nama Allah ujung-ujungnya ya untuk mereka. Sementara sing untuk mereka dan untuk Allah. Lah maksudnya untuk Allah yang benar itu gimana? Ya dibagi sesuai wa'atimul qani awal muqtar. Kalau kamu haji atau memberikan daging itu untuk Ka'bah, ya buktikan bahwa itu benar-benar untuk Ka'bah. Caranya gimana cara membuktikan ketika Allah teng surat haji wa'atimul qani awal muqtar. Orang yang memang butuh, baik itu sampai minta-minta atau yang mereka butuh tapi malu minta disebut al-mu'tar, itu kita kasih. Kita apa? Bahkan nak itu jenisa. Itu disebut al-hadyu ila harami Makkah, fuqara'i harami apa? Makkah. Mboten kok malah wonten basa-basi untuk tokohnya dapat spesial, untuk penggagasnya dapat apa? Spesial. Iku ape takarruf apa ape napa? Mayoran. Tapi mayoran nyate dhewe anak bojo wijane warung sate mayoran. Nah, sing mbok atas nama pangeran iku aja melok. Kulo sering nyate di anak bojo kulo. Tapi itu kan tamu hisab hidup di kulo piyambak. Tapi nek golongane korban-korban ngoten wis. Kulo muga ora ono sing percaya kulo korban teng kulo. Kulo ndonga tak ora tau mandi kulo. Ora tau mandi. Wes nasib dadi kiai ngoten iki. Jadi mun kulo kandhani serahno teng kene wong liya, nek wong wis iman ora percaya. Tapi itu kita sebagai ulama harus mengingatkan, terutama pada diri kita sendiri, jangan sampai atas nama Allah kemudian sing warak kula, sing warak kita, sampai ketemu ayat pamaka lillah bahwa yasilu napa ila syurga. Itu jangan sampai. Itu yang dari segi sesajen sing taruhannya sampai sirik atau tidak sirik. Nah kemudian yang kedua kalau pesen tenggene sing biasa ngaji fikih, itu masalah fikih malah. Konteks Indonesia, perasaan yang Indonesia itu yang paling abangan lah, itu pasti Syafi'iyah. Bukan kok mungkin Syafi'iyah, tapi pasti Syafi'iyah. Jadi ke Muhammadiyah, cek PKS, cek NU, cek Kiai kampus, cek Kiai pondok. Pasti perasaannya itu dengan jadinya Syafi'iyah. Masih orang Imam Syafi'i wong di, Imam Syafi'i pejabat apa, pokoknya tahu-tahu apa? Syafi'i. Artinya perasaannya mangan tikus itu ya bisa tenang. Mangan ulo gitu apa? Tapi saya sebagai ulama, kita sebagai pemandu sunnah Rasul, kita harus bilang haram yang disepakati ulama itu hanya babi. Kita harus kotor yang disepakati ulama. Mergo kula itu kekhawatiran dan kekhawatiran saya itu nyata. Khawatir kula suatu saat kasus ayam kita itu divonis banyak ngandung blubur. Sementara saya koyo bekecot dinyatakan sehat bagus secara medis. Apalagi sekarang banyak pakar gizi, pakar macam-macam. Itu wae cara penelitian bekecot gak ada efek sampai pitik coba arani halal malah diponis juga efek. Kalau kamu ngotot secara mazhab Syafi'i, kamu akan kehilangan arah, agama akan kehilangan. Demi mazhab Syafi'i kamu kehilangan suatu prinsip. Kalau baleni malih. Kita bermazhab Syafi'i, praktek orang Indonesia pasti bermazhab, tapi jangan membunuh rahmatan lil alamin. Mulane kalau ngaji teng mriki teng putih-putih, kita harus sesering mungkin cerita mazhab Maliki, mazhab Hanafi, terutama di umat di hal-hal makan. Misalnya kita yakin perasaannya orang Indonesia, ono kiai kok mangan tikus jatuh, ono kiai kok nongseng ulo jatuh. Sebenarnya misalnya ono kiai kok nongseng nopo ulo jatuh, kemudian nongseng tikus malah langsung benar. Tapi kita sebagai ulama tetap harus bilang, sing mujma' ala di nafsil Quran itu hanya lahmul khinzir dan maitah bakar. Dan sekarang sing kados bekecot, hasyaratul ardi, kados bulut, kados terenggiling, itu Imam Malik angkat.
Kita tetap harus bilang, menurut Imam Malik boleh. Berarti kalau asal mana terserah gue, pokoknya aku mau dicara Imam Malik boleh. Karena nanti agama itu pasti kalah dengan ilmu pengetahuan. Orang nanti pasti tidak mau makan ayam ketika divonis flu. Dan orang lebih nyaman makan begitu ketika oleh ahli medis dinyatakan positif. Kalau ini tidak tinggi itu debat. Itu tinggi ini rasa jawab. Orang orang senengannya mangan lawo timber. Tinggi tak senengannya mangan titik. Dia ini takut ya bu. Sama-sama tidak ada hadisnya Pak Kiai. Menurut saya sama-sama halal itu ya kelelawar. Karena makannya buah. Kalau ayam itu makannya kan kotoran manusia. Pusing dia ini. Harusnya kelelawar itu lebih bersih, lebih halal. Karena makanannya buah. Lebih priayi, ya betul kelelawar itu benar-benar priayi. Pitik pananannya apa? Batang doyan. Kotoran manusia apa? Doyan. Uget-uget ya tuh, yang lele barang atau haram makanannya golongan uget-uget kotoran manusia. Ini ya ini mau udah apa hadis? Karena di hadis itu Nabi tidak menjelaskan detail tentang mana yang haram, mana yang halal. Cuma kebetulan kita berbahasa Syafi'i meyakini kullu binabin minal hayawan haram. Kulo dini klasin minat tuyur no, akhirnya macan lebu haram, boyo lebu haram, terus manuk sing nyengkeram dia nopo. Kulo sering coba, anak itu rasa setuju. Manuk koyo manuk cender, manuk cili-cili. Jadi ini sing mencengkeram haram. Lalu manuk itu sana boleh makan, nak nyengkeram. Oh, karena ada cengkeraman jenisnya orang nopo. Ukurannya nyengkeram siapa? Misalnya manuk paling lemah, tapi nak kota kono ular itu ya pencengkram pembunuh. Manuk paling apa? Lemah. Longge itu, manuk paling lemah tetap panganannya itu semut. Terus golongannya apa? Kerangkang. Ya golongannya apa? Ular. Artinya bagi mereka kan tetap apa? Kuat cengkramannya. Aku juga ukur cara sapi juga golongannya bidu, mereka nyengkram kuat. Sekarang kan bidu itu kuat, tapi kuat itu cara apa? Malah kalau pesen, dan terutama kalau di Jogja itu lintas negara. Orang juga itu dagangan jangkrik. Tahu hukum tak kok? Gimana hukumnya jual beli apa? Jangkrik. Seneng pasar ngasem itu orang spesial adol ular gue mangan manuk. Dia hukumnya adol apa? Nah, cara kula takon gitu. Ya hukume wong pengangguran men kok takon ngene iku. Jadi sekali-kali wong takon iki takon. Oleh penganggur kok tenanan opo kok takon. Jadi nek berhak takon ngono ya berhak. Nah, kula sebagai ulama iki sering. Iki hukume al-dulan rasul jangkrik. Tapi aku takon balik oleh. Asal piye hukume wong nganggur kok takon. Saya kalau nonton Quran hadis gak apa oleh dunia Allah. Mergawe adol jangkrik, adol luar asal mergawe lah perasaan gue tidak apa-apa. Dan aku rasa gak sakit ya cuma makan jangkrik. Maksudnya ada repot. Karena nanti kalau mazhab Syafi'i itu menjadi pakem itu bahaya bagi Islam. Karena banyak masalahnya nanti. Yaitu orang Islam yang di mana-mana akan repot. Misalnya orang Islam di Jerman. Orang Islam di Jerman itu nekono biasa orang tongkeng itu diekspor ke apa? Jerman. Nekono tiga rempah ya. Jadi imam masjid nekono ya biasa. Dari imam ini ke mangan apa rempah tongkeng. Lah nampu hukumi haram lah imam masjid paten. Paham ya Pak? Imam masjid apa? Ngukumi paten wong mukmin wong saleh boleh belum betul. Wong saleh apa hukumi? Wong Islam Australia biasa mangan koyo, ya nyate koyo damai. Padahal itu Islam. Jadi dia orang Australia. Kebetulan gurunya dia orang Hanafi, orang Mali. Karena kalau mazhab Syafi'i itu meh haram kan. Manuk sing nyengkram haram, kewan sing koyo buat koyo napa? Macan di napa? Iku cara terima Imam Syafi'i ditambahi semua hewan sing dianggap jijik oleh bangsa Arab niku haram. Akhirnya sing kena iki Jawa. Wong Arab nak darani ki Jawa tak soleh-soleh iku fasik. Mergo al-Jawa tak kulul khaya. Wong Jawa doyan mulo. Mergo wong Jawa doyan awal.
Cara wong Arab melut jijik. Wong Jawa doyan. Akhirnya mulane sesek Arab ambil ulama Jawa melecehkan. Mergo dianggap ulama tapi doyan apa? Kula. Dolan darani al-Jawa takul apa? Dan ulama Jawa yo aneh. Ya. Tunggale kata ulama Syiah, kadang sebagian Syiah ini tidak semua Syiah meyakini iwak yang halal sing duwe sisik. Jadi iwak gak duwe sisik itu haram, kaya iwak lele. Paham ya? Mergo ora duwe sisik haram. Bareng kiai NU bantah, jadi kok iwak lele haram halal. Mergo ora duwe sisik lah ora NU napa? Halal. Tunggale kula yo. Bareng tilik kok ada iki kadal gak duwe sisik ora kok halal pisan. Mereka cici, lah cici kan subjektif. Cara petualang yang penteran cici, apa lah cici? Kena mahasiswa yang biasa mapalah terkait orang cici, kadal ya nopo. Lah cara kula, jadi pesen kula dengan sedanten. Kita oke lah, kita ini seluas-luasnya ikhtilaful ulama nopo rahmah. Ya kita bilang itu menurut Imam Syafi'i haram, menurut Imam Malik tidak apa-apa. Ya sudah. Dan delalah kersane Allah tak maling-malingin yang Indonesia mazhab Syafi'i. Paham? Kalau bolak-balik matur. Nak kuwe diwe kewan bulus mbok rumah ning omahe ora ono sing nyolong. Mergo malinge bermadzhab Syafi'i. Mangan bulus kok haram. Tapi nak kuwe wedhus ditolong maling, mergo daging wedhus halal. Berarti maling di Indonesia semua bermadzhab nopo? Syafi'i. Mergo ora ono wong kelangan bulus, ora ana wong kelangan ula sing ditangkar. Mergo ula sing ditangkar cara mazhab Syafi'i moh malinge nyolong ula mergo haram. Umpama malinge mazhab Maliki ya ditolong, mung dari Imam Malik gak apa-apa. Berhubung malinge bermadzhab Syafi'i mau nyolong wedhus mbek titik, mergo paham. Lho itu kan luar biasa kekuatan Imam Syafi'i di Indonesia sampai maling lho, mindset maling itu sebutan Syafi'i. Maling elek-elek wong kon nyate ular gak dulu. Mergo moh ulah haram. Padahal dene nyate wedhus digo bayar duit tolong. Tapi tetap bae atau nyate ulah mboten Bu. Mboten. Iku saking kuat mazhab Syafi'i teng budi. Nanti maling bermadzhab nopo? Pak, itu nanti dia. Pak Bang Indonesia Syafi'i ini panas kita maling dia bermadzhab nopo? Kodene duwe kebun binatang ini. Ora tau ilang Pak. Bulus bareng satu ada sing ilang dari Imam Syafi'i halal. Wah, keren. Paham ya? Dan itu bahaya kalau kamu menghalalkan itu atau mengharamkan itu atas nama Allah itu nopo? Kita hanya bilang cara mazhab Syafi'i ini haram, cara mazhab Maliki tidak apa. Ya tidak saja. Memang sensitif Pak masalah tikus. Bisa bayang kiai nonton tikus masih diterima masyarakat. Tidak bisa. Kiai nonton ulo. Tapi kalau di Cina, di provinsi Cina yang Islam itu biasa. Wong bar imami masjid bar itu marung menune apa? Ulo itu damai. Memang di sana tidak ada masalah. Jadi balik ke film Cina, cawayu-wayu, malahnya apa? Ulo. Balik ke Moro Bandung, nih Bogor. Cawayu-wayu, malahnya singkong. Dorong gini janggal, dorong itu biasa. Dorong itu wayu-wayu di pakanannya apa? Anding Cina, dan ayu-ayu di nongsen apa? Ulo. Malahnya kalau nyebut bahwa fakir begitu ya biar begitu, tapi keluasan ulama. Jadi cara Imam Malik, selain daging babi, selain yang madarat secara medis, ahli tibbi, ya, orang-orang yang ahli gizi, ahli kedokteran yang paham itu, maka halal. Dalil Imam Malik, kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imi yat'amuhu illa ayakuna maitatan aw damam masfuhan aw lahman khinzir. Semua dalam Islam itu halal kecuali batang, didek. Ini darah yang mengalir didek. Terus kalian lahman ya sudah itu saja dari Imam Malik. Wong Kanjeng Nabi niku wonten kewan dok mirip terenggiling, ana sendarane mirip bulut. Ana sendarane mirip biawak. Nah teng mujid itu mirip biawak, teng gambar-gambar kamu. Niku sahabat nangkap dok. Mun ada ditangkap niku dimasak.
Karena sahabat itu ragu halal atau haram, Nabi ditawani, ya Rasulullah, tolong cicipi ini. Iku apa? Ini gitu. Nabi, aku gak mana. Pangan kue. Ya Rasulullah, kita ini tidak akan makan kecuali engkau makan. Kalau kau tidak makan berarti haram. Dulu Nabi nyata ini fitra tenang. Orang-orang itu halal, tapi pangan kue gak apa-apa. Nah aku Nabi pantas mangan kau. Jadi cara aku jadi Nabi, orang apa sih? Aku pantas saya mangan ngono. Aku lho iku Nabi saking kepinginnya nak halal tetep apa? Ora. Tapi kok jiran boten purun gak. Lah ya ora, aku iku ora kulino, tapi kowe tetep wae. Apa dibuat orang lain tenan kan? Akhirnya sahabat ki makan apa? Enggak. Lah ada teman kan karek motor dhewe-dhewe. Lah wong Islam sing petualangan ning jero alam daripada mati. Oh, ana ape makan opo-opo. Lagi ngene baca tapi pitik ra ono. Ono pitik alat kelane angel. Oh, paham. Boleh betul, malah betul wong tolongan. Mosok gara-gara bermadzhab Syafi'i, kowe nak mangan biawak maca haram kan gak nyolong. Mosok gara-gara madzhab Syafi'i mangan wedhus nyolong lah. Lho misalnya kita tengah hutan petualangan, ono wedhus dicancang kan kira-kira wedhus wong. Mosok gara-gara madzhab Syafi'i arep mangan wedhus dibanding nyekel apa? Biawak. Nah cara kula ada nyekel biawak paling buanter harame hak wong. Urusan cek pangeran, bu istighfar bar. Lah nak nyate wedhus iku. Pulau mazhab Syafi'i tapi nyolong ya. Parah sih kira-kira dosane. Parah nyolong apa parah mangan biawak ngomong. Parah apa? Parah nyolong. Nah mulane kula nyuwun supaya keharaman tidak melebar kemana-mana. Kita tetap cerita mazhab Malik itu kayak apa, mazhab Abu Hanifah itu kayak apa. Memang yang paling ketat dalam umat itu hanya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i terkenal paling ketat dalam masalah apa? Madhumat. Mulanya tenggene Fathul Mu'in dan kitab-kitab fikih kita busoi diwadabai. Hampir semua madhumat itu haram. Kepiting mawon kata kiai sing meyakini haram. Tapi dia kata kiai sing meyakini ono wae, barangin apa haram. Ya tapi kiai sing meyakini kepiting halal nak kon mangan yuyu terus gak bisa mikir. Lah lucu to jenisé padha. Mulane kadang ya bener kiai sing darane haram, luwih duwe alasan. Kiai kula niku meyakini kepiting haram. Alasane sak jenis yuyu, sak jenis jambukan. Kiai-kiai pati wong daerah tambak muni halal. Tapi barang kon niat nombah nak kepiting halal, kudune sejenis kepiting yo halal. Contohnya kaya yuyu kok jangka. Ora itu beda. Pas domba nak kepiting enak nak yuyu gak. Keyakinan nak kiai iki keyakinane kepiting halal atau haram? Halal atau haram? Rata-rata kiai iki purun mboten mangan kepiting. Halal. Lah nak yuyu lah terus misalnya cara ilmiah, takono pakar-pakar ilmiah, kategorinya ini kepiting itu jenisnya podo. Podo jenisnya. Podo. Ada sisi tak dihukumi halal, sisi tak dihukumi apa? Padahal cara teori ilmiah itu tak jenis. Terus dia jelas no. Cara pula bener kan Nabi itu, kalau nak wong priayi orang itu nak kurang pantas, jadi gak jelas oleh hukum. Nah, sampai mana juga harus karemu. Kulon namun cerita ngeten ya, karena sekarang itu banyak di Indonesia, misalnya orang miskin, isane urip itu dagangan jangkrik, uang larat, isane urip dagangan kelabang. Memang kalau dipakai teori fikih, kayak kelabang itu tidak boleh dijual belikan karena tidak ada manfaatnya. Nah, era modern dijual beli mergo makami napa? Arwah. Dulu orang dagangan kotoran sapi itu haram, mergo dagangan barang najis. Saiki kotoran sapi jadi napa? Jadi pupuk dijual belikan. Lah kalau ulamanya sendiri tidak kreatif dalam berpikir fikih, orang mutolaah meneh, kan repot sakit umat. Kowe di umat melarat mergo nuruti fatwa kiai ini, iku yo haram. Paham? Kowe di umat melarat perkara anut fatwa napa? Kiai ini iku yo haram. Mulane kiai sinau sing akeh.
tak hati-hati. Kasus pulau bener jadi. Pulau itu ora tahu mangan telekong, ora tahu mangan tikus, tapi sinau pulau kata. Jadi kira-kira sampai nak rutin pantas saya mangan nopo di pulau mau kan nak kowe ora apa. Boten ini penting sinau kata. Contohnya tadi. Kotoran sapi niku cara mazhab Syafi'i mainstream, jumhur Syafi'iyah darani najis. Tapi sebetulnya dalam internal Syafi'iyah, yaitu Imam Ustukhri, Imam Royani darani telek sapi itu suci. Berarti nak kowe jual beli kotoran sapi anut mazhab Imam Ustukhri, Imam Royani. Mbok arani najis itu resikonya tinggi. Di sowe wong sak biduan pakai kabeh. Sak daerah mriko segara yoso pakai kabeh. Mergo logikane nak mbok arani najis, wong sing ternak sapi bernerak sapi, bar iku jamaah ning masjid. Mbok pirang kadare tetep klambine iku kena napa? Najis. Mosok ning ternak sapi ora kecipratan wiwe kok lekong. Lah nek mbok arani najis kena saronge najis. Kagak nek najis salate ra sah. Dadi imam yo ora sah. Berarti uripe mau pasek tok. Kok pas salat yo ora sah. Pas bener ya bener. Lah nek kowe intikal mazhab, darani suci kan aman. Sarong lono pleton iki. Ya sing ora pati ngrosoi masjid suci lan akeh nemen-nemen dosa mergo ngrosoi. Dan itu di kitab-kitab Syafi'i kados Fathul Mu'in Fatwa menerangkan internal Syafi'i sendiri banyak meyakini Raudhul Ma'qul napa? Tahirun, ya Raudhul Ma'qul napa? Apalagi sekarang di era modern sampean pose. Kotoran sapi itu diatur sedemikian rupa itu jadi gas. Barang jadi gas dinyalakan gue nyumet kompor, gue nyumet gue godok. Hukumnya gitu. Pusing kayak pekiai boleh takbir kompor, gak boleh takbir gas orang apapun. Sebetulnya kalau dari awal mutola'ah ya anggap bae melok mazhab Imam Ustukhri nak Raudhul Ma'qul napa? Tahir. Nah, pletone barang sing kena dipangan kados pletone sapi napa? Berarti misalnya mlebu ning masjid duwe soal gak apa-apa, yang ngrusak masjid itu ora mati mau barang suci ya mau wong. Saiki umbele manusa itu suci. Misalnya kayak umbele masjid terus dipisoi wong. Idune manusa ya suci, idune masjid dipisoi. Lah padha ngrusak masjid itu tetap dosa meskipun dengan barang itu suci. Paham ya? Mulanya kalau nyuwun orang-orang yang biasa belajar fikih. Kalau tidak bacaannya luas, tidak usah fatwa. Kasihan umat. Paham ya? Kasihan apa? Nah, tambah pulau uangnya ternak sapi kabeh. Kalau yakin pas jamaah mesti aja Allah teletong. Bukti roh kadare tetep bang. Getah kok pulau. Salat pulau sah besar. Soal Jawa itu satu. Nah, pulau itu untungnya terkenal ngalim. Jadi dia berkurung Gus Baru, dia sama gerelek. Semua dibantah dong. Penting terkenal ngalim ya. Jadi gue nyapati umat itu mandi kan? Dia nyapati umat itu apa? Nah, terkenal ngalim kukut tenang ngomong nonton apa? Ya akhirnya iso ngaji bar. Pulau sering kita bantu ternak ayam potong mesti kecipratan plate napa? Kotoran. Bariku jamaah. Ya mesti najis. Bang tertawa. Jare kiai boten sah kesroto. Sah. Ora sah. Isa. Nah, waktu sing garane batal, garane ra pangeran. Nah, pangeran sing ngabari batal ya malah batal. Sah. Enggak apa-apa. Dulu zaman Rasulullah itu memang begitu. Bahkan riwayat hadis sahih itu karena Rasulullah yusolli fi marabidil ghanam. Nabi itu sering sholat ning kandang kambing. Fi marabidil napa? Kok mulai riyen sing jenenge kotoran hewan itu identik ambek digo pupuk. Pupuk bersentuhan mbek tanaman. Tanaman adalah sebagai mana. Jadi mulai dicek memang enggak ada masalah. Malah Imam Ustukhri, Imam Royani balelo sangka darani najis muni darani suci. Alasane zaman Rasulullah itu enggak pernah sing namane kewan lepas dari manusia. Akhirnya imam-imam yang lain ikuti Imam Royani meskipun tetap darani najis tapi disebut najis sing makruh. Jadi isin apa muni suci langsung isin saiki diralat muni najis sing napa? Ini termasuk Imam Haramain, gurune Imam Ghazali. Imam Ghazali muridnya anut bilang. Jadi akhirnya kelompok darani najis itu minoritas. Paham ya sebut napa?
Mergo ceritane ya, Imam Haroman itu muni darani nak lekonge sapi pun najis. Tapi dulu itu kalau giling padi itu kan pakai sapi. Ini belum double muter sapi, oh yang di sapi. Giling tebu, giling padi, ngangge apa? Sapi agar dipekerjakan tambah suwe, tambah nguyang-nguyang, tambah kesel, tambah nguyang. Lah nyiprate mlebu napa? Padi jenis napa? Digiling. Yo mlebu tebu jenis napa? Digiling. Imam Haroman ditakok, ini ku buat apa boten? Akhirnya muni, makhluk dong. Jadi akhirnya selesai cerita didarani najis apa? Selesai pun tutup. Akhirnya nih beri mungkin diterangno wajib faan raw tiba korit dasar maksudnya cerita apa? Akhirnya mau muni suci kok tawarannya kebalik kiri balik kanan jadi muni najis tapi nopo makhluk najis tapi rapo. Lah rapo ya suci ku. Agak temen guys dilawar najis tapi gak akhirnya ngomong Syafi'i berhubung khawatir umatnya kangelan terus ngarang kita belum kuat bab nerangno barang-barang yang najis tapi disepur lah ciri utamanya disepur itu nak amatil balwa nak wis jumrah ya betul najis kabeh misalnya daerah ternak sapi wonten udan wis karuan udan beto air ngalir konggone kandang sapi. Wong karuan banyune kekuning-kuningan kena lekong sapi. Ya ini liwat sampai jamaah. Apa? Mau hukumin aja sampai salib sampai satu. Sampai orang masjid menculok. Boleh saya tak hukum. Paham ini. Nah, misalnya mungkin teng masjid ide rasi kile, taruhnya wis kadung akumulasi kena kecipratan apa? Kena kecipratan apa? Dan ikhtilaf apa? Mulane dari Imam Syafi'i akhirnya madzhab Syafi'i darani ya. Nak darani najis kok sawangane repot ya darani suci. Suci apa? Suci kayak gitu mendarani najis tapi apa? Disepuro. Akhirnya disebut al-mahfuah. Jadi najis tapi termaafkan. Ini terkapok. Sementing gak besolah wujud yang belakang sapi ning kotoran. Bang, lalu para menek nak ngene iku di atas nama Allah Subhanahu wa taala. Misale kowe dadi kiye peke ana wong salat, sithik ana seberjit ana napa lekang sapi terus kemudian gara salat merasa Allah ora nampa. Kowe ora usah muni Allah terusan Pak, ya muni Allah gak haram. Ya muni salatan ora ideal. Di salat itu kan biasa. Monggo suwan presiden iki kira-kira biasa kok suwan pangeran babimu terus. Ya ngono tok ora kok muni Allah gowo-gowo gak trimo paham. Mulane Allah takok kul awu adina. Apa tenang ge muni halal haram untuk eka pangeran. Engko nang gaweamu dhewe. Mulane mulai ngaji iki kula nyuwun sing biasa ngaji fikih ini harus baca yang seluas-luasnya. Minimal nanti maca kitab Mizan Kubro. Artinya sing kulino ngaji Mu'in, ngaji Fathul Wahab. Niku kulino nanti maca Mizan. Kulo nu nate maca mungkin khatam berkali-kali. Sahure bukan kulo nang pondok kulo ora isi. Tapi kulo juga baca Mizan Kubro. Mizan Kubro itu nerangno mazhabul napa? Sehingga kita punya keluasan pandang yang disebut Nabi ikhtilafu a'immati napa? Rahmah. Ikhtilaful a'immah napa? Kalau tidak ada begitu kita repot. Misalnya saya sering orang takok, hukumnya nyembelih pitik nganggo mesin itu piye? Nah dari mutin yo haram, mergo sak pitik kita ana hitungane, paham? Paham. Lah tapi dari pemotong ayam sing profesional, sedina potong ayam 1000, mosok ngundang nopo? Mau dicancangi sedemikian rupa pokoke peso kok pas nopo? Gulune pas apa? Ditakon. Hukume piye? Motong ayam pakai nopo? Mesin. Mau mesin ra iso maca bismillah. Ora tidak yo halal sementing sing mencet tombol iki maca napa? Lah saiki sing mencet sing Cina. Wong ora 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 salat. Terus hukume piye? Repot. Ya, tapi yang fanatik hukum ngono biasa marung ning KFC ora takok asal usule. Jebule lha kok ora takok iku disembelih to ora mumpung ditraktir terus lha yo fanatik kare. Hukum ora gak tak tak mudhe.
Jadi sebetulnya dalam teori Islam itu sederhana. Pokoknya standar penyembelian qatul khulqum wal wadijah. Ya sudah standarnya pokoknya qatul khulqum wal wadijah. Tidak boleh disembelih atas nama syirik. Kalau menisan tidak atas nama siapa-siapa malah boleh. Netral itu malah apa? Boleh. Paham ya? Jadi baca bismillah itu tidak wajib. Tapi yang menjadi haram kalau nyembelih apa? Mengatasnamakan apa? Syirik. Tapi nak menisan netral nggak tahu apa-apa. Ini malah tidak apa-apa. Paham ya? Jadi sebetulnya dalam Islam itu mudah sekali. Lara kasus daging-daging yang beredar tengpal tenopo. Ya kita pakai hukum dohir saja. Misalnya kalau di Indonesia dan standar sertifikasi MUI, kalau sudah dihukumi halal ya halal. Kira apa curiga kok namun ini kena didukung. Oh tahu curiga, yo pas dicek MUI halal, tapi MUI ini pas mulai. Lah kok mikir ngono barang. Wah ruwet ana kok tampil ngoten iki ruwet. Paham iki kula nyuwun pokoknya ini masalah fikih itu seluas mungkin. Nanti repot. Nanti yang ngaji di sini yang bisa baca kitab coba nanti dibaca disawi di keterangan kula nanti nerangno teng ngaji niki. Tenggene ayat kullu ajidu fi ma uhiya ilayya napa muharraman ala qalimi ya amuru ila yakuna napa maitatan. Niku teng kitab sawi sarahnya Jalalain itu dijelaskan mazhabnya Imam Malik. Termasuk semua asyaratul ardi, semua kewan yang melatani bumi oleh Imam Malik diarani halal, asal tidak terbukti mador. Tapi nek sing terbukti madorot yo haram dengan atas nama mador. Nah, ngono harame ora atas nama kewan iku atas nama mador. Jadi harame misalnya kaya racun. Kaya racun itu kan cairan. Misalnya sampean ditakoki, hukumnya minum cairan itu gimana? Seorang ulama wajib menjawab halal. Semua cairan diminum hukumnya halal. Kecuali yang mandorot, kayak sabu-sabu, kayak racun. Tapi tidak mungkin menghukumi cairan yang halal dari top. Karena degan. Air apa? Air kelapa nih, semua hukum ini. Ya halal pisan, sebut apa itu boleh kok ujung-ujungnya halal kan? Makanya hukum dasar itu begitu. Cara Imam Malik selain daging nopo babi dan hewan yang tidak terbukti mandorot. Ini hukumnya apa? Nah, ukuran madorot itu ditentukan oleh ahli hukum, orang yang membidangi itu. Jadi pulau khawatir, tapi mazhab Malik bukan berarti mungkar loh. Mazhab Malik juga punya kelemahan. Kelemahannya begini, misalnya saya darah tinggi, makan daging kambing, cara Imam Malik malah haram. Mergo jelas cara medis bahaya. Jadi jangan kira kalau mazhab Malik terus mungkar. Kalau ukurannya madorot, ya, jadi ngaji teng mriki iso wae cara Imam Malik malah pasti kabeh. Mergo ngerti darah tinggi kok tetep mangan kambing. Tapi kowe nganggo mazhab Syafi'i yo ketok bodoh nih, misalnya kowe darah tinggi, mangan daging 10 kusuk. Diwarai dokter, nanti bahaya kan. Wah, dari Imam Syafi'i halal, dokter opo? Yo ketok bento nek bariku setruk nih. Imam Syafi'i mau dokter pinter dokter. Lho, mau mazhab halal haram banding ambek ilmu apa? Artinya begini, kalau menurut Imam Malik, kira-kira orang sampeyan yang terindikasi darah tinggi kok mangan daging kambing 10 tusuk. Imam Malik pasti bilang haram. Orang mungkin bilang pasti bilang apa? Kowe mangan kakean garam jadi ponis apa? Karena dari awal Imam Malik nganggo ukuran mador. Wong kula ini durunge mriki dina Jumat diparani tiyang nangis-nangis mergo kanca kula Gus kancane jenengan setruk. Gara-gara opo? Yang darah tinggi. Mayoran mumpung gratis entek daging rong piring. Mulai kupet. Ya jadi dia kok anggap halal ora apa-apa. Padahal kena setruk tak gogo bisa iso omong. Ya halal ora apa-apa. Mikir kan. Jadi menurut Imam Malik, artinya begini loh, ketika Imam Malik longgar dalam tarikh jenis hewannya, bukan berarti longgar betulan, karena ada aturan sifat dari hewan itu, bahwa madorot atau tidak. Jadi kira-kira, nak sampean jelas darah tinggi, kok nyate, nek sate kelapa 10 untuk, itu kira-kira Imam Malik darahnya apa? Haram. Misalnya wong hamil,
Sing cara ahli kedokteran mangan nanas iku kok mari keguguran, kira-kira mangan nanas dihukumi haram. Jadi jangan katakan kalau nanas itu halal misalnya, terus semua orang boleh makan nanas. Misalnya kalau orang hamil itu akan menjadi masalah, ya kita hukumi haram. Karena aturan main dalam hukum Islam adalah la dororo wala dirar. Semua yang bahaya pasti dihukumi haram. Lah nek ngono mazhab Imam Malik dan Imam Syafi'i itu dikombinasekno hukum dasar wedhus halal lidatihi. Iku mulane ning sarah-sarah disebut halal daging wedhus napa lidatihi, melihat daging itu. Bahwa min khaisu akibatnya itu nanti ditinjau ulang, nggih, min khaisu akibatnya ditinjau. Kalau memang mandorot ya nanti haram, kalau maslahat ya berarti baik. Paham ya? Jadi ini ben sementing ojo sampai ngatas nama no halal haram nganggo atas nama Allah Subhanahu wa taala. Itu bahaya. Pun kalau tertanya. Ala inna auliya Allah, ala ini wa inna auliya Allah sak temne pira-pira kekasih Allah, utawa wong sing seneng Allah. Iku la khaufun, iku ora ana wedi iku mujud alaihi ing atase auliya. Wala dunan ora ana te auliya iku yahdalu la susah sapa auliya fil akhirat ing dalam akhirat. Rumute auliya iku alladzina amanu wa kanu yattaqun. Iku alladzina iku ngake amanu kang padha iman sapa alladzina wa kanu lan ana sapa alladzina iku yattaquna iku padha takwa sapa alladzina. Takwa utawa wedi Allah ing Allah. Oleh wedi bimtisali amri lan nglakoni perintah Allah wa nahyi lan ngeduwi pencegahane Allah. Lahumul busyra, lahum tetep wedi auliya al-busyra utawi kesenengan. Fil hayat dunya ing dalam penguripan dunya. Fustirat tentang diri apa al-busra fi hadis ing dalam hadis sahih ingkang nasehu ing hadis soal hakim Imam Hakim biru ya kelawan mimpi as-solihati ingkang apik ya roh ingkang mimpi ha ing ya as-solihah sapa rajul wong lanang autura to den tinggal napa ya lalu kedue rajul wa fil akhirati lan wong-wong sing wali ku ya seneng sawise ning akhirat. Wafil akhirati lan ing dalam akhirat al-jannatu tentu swarga wa ta'abulan ganjaran la tabdila li kalimatillah. Ora ana pergantian wujud di kalimatillah maring pira-pira kalimat Allah. Laku pategese ora ana sulane wujud di mawaidi maring pira-pira janjine Allah. Dari kate mengkon-mengkon kabeh dari kalwat kurwa ya dari ku al-fawzul azim iku kebejanan sing tinggi. Walai mungkala ora lan aja nyusahno ka ing sira apa kaulun pengucapane wong akeh la kama ing sira Muhammad rupane lan tamur salah ora ana sira Muhammad mursalan Rasulullah ghairi ilang yane kaulun utawa ghairi ulang yane dawuh lan tamur salah innal izzata ta'amne keagungan sejati uta inna istinabun ayil kuwatan tegese kekuatan sejati kulillahi mukagungane Allah jangan halis kabehane. Dua te Allah wa asami udat sing jagat bil qauli maring pengucapan al alimu dat sing berso bil fi'li lan penggawean. Kaya jadi mongko malah sapa Allah ing ngake wayan suruh kala nulungi sapa Allah kae. Jadi wau bakas seperti sakniki kula terangno masalah wali. Kula nerangno tak mulai saking masalah tek marode. Ben boten salah kaprah. Nek Muhammadiyah iku tradisi ning ora ana wali, nek NU kakean apa? Wali. Jadi kalau ben wong ora salah wae. Nak keyakinan kula kados rugen Mustafa wong ora jelas-jelas iki wali. Wae kula nu nyetak wali wong gampang. Cuma papan kelas mene bawa wali kelas teri, kelas tengah, kelas berat itu wae alam, tapi cara kula nu wali. Waline Allah cara takrif dasar Al-Qur'an itu mudah. Ini pokoknya alladzina amanu. Siapa saja yang iman itu sudah berstatus napa? Wali. Niku nafsil Qur'an. Ya Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minal zulumati. Jadi dengan dasar iman itu setiap orang sudah berhak dikatakan wali. Berstatus napa? Wali. Cuma di Jawa atau di Indonesia umumnya, bilang wali itu identik dengan sohibul karomah, tinggi rahmat. Sehingga untuk dikatakan wali itu butuh cerita aneh-aneh tentang karomah. Mereka tidak sadar cerita aneh-aneh tentang karomah itu bisa disaingi istidrak, bisa disaingi kebudayaan, bisa disaingi sihir. Paham ya? Saya punya sangat banyak tentang kewalian. Ya, saya itu punya bapak. Bapak itu muridnya Ki Hamid Pasuruan, ya selain keluarga.
Ya Hamid lebih misalan kalian berkulo. Jadi Abai ya Hamid itu dulurnya Abai berkulo, dulur kampung. Bukan apa saya cerita. Suatu saat ya Hamid Pasuruan ditanya, ada si A yang perilakunya aneh-aneh. Dari tiang-tiang kok wali gak coro jadi kan setuju. Jadi Mbak Hamid saya enak. Cek aneh, ngerwongin terkep jamaah, gak tahu nakal ya wali. Jadi sebetulnya wali-wali yang populer kayak Syekh Hamid Pasuruan sendiri itu kalau bikin takrif wali ya, cek wongin di keramat ya orang, aneh terkep jamaah, kok wongin orang nakal ya wali. Ya sudah. Sebetulnya untuk mengatakan si A, si B wali itu tidak usah nunggu dia punya keramat. Kalau dia soleh, ya kita harus menghormati dia sebagai wali. Cuma wali di Indonesia sudah menjadi bahasa Indonesia, maknanya wali sohibul karomah. Jadi wali yang di bahasa Indonesia beda dengan wali yang dalam bahasa Al-Quran. Kalau bahasa Al-Quran ya Allah waliyul ladzina aman. Yang namanya Allah itu sudah kekasihnya mereka yang ini. Bos. Terus kalau tadi cerita, wali yang sudah menjadi bahasa itu rujukannya ulama Indonesia, terutama di Jawa, itu pakai kitab yang namanya Hikam. Kalau Toreko ikut Abu Yazid Al-Bustami, atau ikut Imam Qushairi, atau ikut Abdul Qadir Al-Junaidi. Cuma mereka tidak punya kitab yang mudawan. Ini sampai kalau cerita ilmiah. Rasa cerita ini. Orang takut. Nah, sing ngambungan hukumnya gitu, tak kok personal, oleh. Kitabnya Abu Qasim Al-Junaidi, terus kasus Abu Yazid Al-Bustami itu tidak mudah, Pak. Yang dipakai ulama karena ada kitabnya dan sudah dibaca pakai panduan Ihya Ulumuddin. Ini sekarang kita Imam. Tapi kasus cerita Pulau ini ternyata Imam Ghazali sering memposisikan wong sing turu ya ternyata nopo. Wah. Jadi konsep dari wali di antara caranya ternyata mau terima modal nopo. Tuh. Niku wonten cerita konsep teng kitab ulama. Tapi ngendikane ulama-ulama, kena kepengen jadi wali, ciri utamane iku sito. Niku cara melihat Allah. Niku ora kaya karep. Kowe kudu rido ambek Allah dengan segala hak-hak Allah. Niku yang aluma ya. Tapi kadang kita kan enggak. Inginnya kita itu Allah dengan kita Ghafurur Rahim. Misalnya kowe salah, muga-muga Allah nyepuro. Bojomu salah, muga-muga Allah nyepuro. Anakmu salah, muga-muga Allah nyepuro. Tapi nak wong liya salah, nek musuh, wong ngono pantes diadab. Lho iki dadi Allah tuku, kowe tak Allah. Nak wong liya salah sawangane Allah iku mau isane ngadap. Nak keluarga salah sawangane Allah isane ya iki tepu. Lagi soal ngono kok penak. Mestinya boten ngoten, sampean kudu jujur ning kersane Allah. Gusti keluarga kula salah, jenengan sepuro. Kalau ada orang lain salah, kamu juga memberi hak kemungkinan Allah nyepuro. Itu adil, napa? Sampeyan tak cerita. Niki cerita kula mboten bohong-bohongan wonten dadi. Kanjeng Nabi ora api-api wong. Wong paling disayang Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kayak apa bencinya sama Wahsy. Wahsy niku budake Abi Sufyan, budake Hindun sing ditugakno mateni Sayyid. Ning perang Uhud Wahsy mateni Sayyid Hamzah, ora sekedar mateni dicincang, dimutilasi. Bahkan jantungnya Sayyid Hamzah dikunyah-kunyah begini Abi Sufyan. Lalu Kanjeng Nabi saking mangkel itu sumpah-sumpah orang bakal Allah ngekek tobat wong kaya Wahsy. Saking mangkel itu. Pas Kanjeng Nabi sumpah-sumpah ngoten malah turun ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum. Mas iku ora urusan, aku nyepuro ta, iso ora urusan. Kanjeng Nabi akhirnya tasbih pun Gusti terserah jenengan. Delala malah Wahsy ambek pangeran diparingi to. Mulane wonten riwayat hadis Kanjeng Nabi niku ketok guyu, ketok ceria, ketok seneng. Ada sahabat tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau senyum?" Aku itu senyum mergo betapa rahmati Allah itu jembar.
Yaitu orang pembunuh dan yang dibunuh sama-sama di surga. Ya kok ngopi bareng surga. Gitu. Dan itu seputih ceritanya kajian. Wahsi itu mateni Sayyid Hamzah. Sayyid Hamzah mati sakit langsung lebu nama surga. Dari itu wahsi tobat tenanan. Gini itu mateni Musailama al-Kadzdzab. Walane sumpah wahsi kan ngoten. Fakama kotal tu ahab benar ila Rasulillah. Saat tu abhodna ila Rasulillah. Sebagaimana saya membunuh orang paling dicintai Rasulullah, saya bersumpah akan membunuh orang yang menjadi problem bagi Rasulullah, yaitu Musailama al-Kadzdzab mau ngarang kor. Delalah kasil pasti itu sing mateni no. Musailama no al-Kadzdzab. Akhirnya wahsi lebih suara. Ya kok ketemu cinta saja. Jadi mungkin antara pembunuh dan yang dibunuh nanti sama-sama masuk surga karena rahmatnya Allah. Tapi Nabi sebagai manusia inginnya waktu itu ya ada diberi tobat, saking jengkel. Nah saat ini orang wong ngaku wali ngaku kiai, tapi wong dia ora dikai hak. Apa ora dikai? Soalnya anak EDM sudah jadi kiai, anak wong liya anak gendut ora jadi gendut, jadi pangeran kuwe lah. Paham ya apa? Yo ora pangeran tetep ben ngono ya Pak Lun apa? Bojo kula kandhani, sumpen anakku misalnya ra dadi kiai, ra dadi wong alim, mau ora nyesel. Sementing sujud ning pangeran. Iku ora iso disepuro, nek nganti ra sujud iku ora iso napa? Justru baru kaya wong alim sing ikhlas itu ben tetep anake ngalim. Ada nardet malah pangeran sing tertinggung. Pangeran jadi jaduan to. Kita ini kan kadang ngatur pangeran, sama ngene nak keluarga kita pangerannya puro, nak mbek wong liya pangerannya. Tentang pengajian ini kalau nanti cerita dan ini harus sampai camkan. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di hikam di kitab Rahmah. Nabi Ibrahim ketika teng alam malakut dijak pangeran mlaku-mlaku ning alam napa? Mana? Didudono wong-wong sing tukang dino. Cara kowe iki pateni mawon Gusti, mangan rezekine jenengan, urip teng bumine jenengan, tapi tunggawane dino. Nggak pangeran dituruti di pateni. Bariku ketemu wong pemabuk, pembunuh. Cara kowe iki pateni mawon Gusti, urip teng bumine jenengan, mangan rezekine jenengan kok mabuk dituruti. Suatu saat Nabi Ibrahim kon mateni anak. Yaitu kayak nyembelah Nabi Ismail. Ambil Nabi Ibrahim dipikir, Gusti ini ku buah hati kulo jenengan kan mateni dari pangeran. Aku emang ngomong aku mateni langsung tak turuti rasa pikir, aku ingin ngomong kue kok bobi. Dan itu anak kulo. Lah podo sing kok kon mateni yo kamu laku, masa mau gak loro, gawe angel-angel kok kon mateni. Lha iku tenang. Aku yo gelo, iku kamu laku. Aku sayang kamu laku, luwe sayang ning anak. Penak ae usah-usah kono kok. Wes kok sak pondok sing fanatik pikir, ora cawe wedok karo anjek bocah hukum menjogo men rokok. Tapi nak mulai seneng. Gomgo di sepuro. Om blodore podo hukume beda. Paham? Saiki kiai kok koruptor ning Jakarta, wong-wong mlebu neraka. Cara rasane salami templek gomgo di sepuro. Wong yo padha ya tetep korup. Jadi tak didongakno di sepuro. Jadi tak didongakno mlebu. Yo blodore cek padha, sing ora ana rasa senenge dipakdo, sing ana rasa senenge muga-muga. Pangeran Bam. Itu udah boleh. Lah kowe perasaan cek ngono ora ana dadi wali, kok wiridan wis 1000 ora ana dadi wali. Mergo ciri utama wali iku wong sing ora ngatur pangeran, Pak. Sing ora ngatur termasuk sing kadang njaluk pangeran ora ana dadi wali. Paham? Kalau benar itu mau urusan dunia benar. Wah kedua ya standar mawon. Gusti muga-muga kula dadi kawula sing bener, dadi kawulane jenengan. Ya pokoke sing tunggu-tunggu waras-waras pokoke kula. Kula mboten ate tunggu ora diutang, ora masalah. Wong digawe didesain manusa wis bermasalah. Dari awal pengeran dia manusa tiap bulan aku mesti dicoba. Uang mesti marah, nggak boleh marah seperti. Misalnya sampai duit 10.000 merosot kurang, 100.000 merosot kurang.
Kowe di mobil dibutuh warung sing enak. Dadal duwe MCD, warung cengkem itu. Akhirnya tetap kurang. Intinya manusia itu selalu merasa nopo kurang. Namun lo Pak Pangeran dungo ya Allah, pulau paling kecukupan. Pangeran ngamuk, rai gak gue cukup, rai mu rai toma. Jadi dungaan mari malah Allah murka kok. Mari Allah nopo? Gue tenang, kalau dungo tenang, Terus dari kita Allah rausan. Ngendikane aku ya di satu stomi, ojo geman gue dungo barang tinggal dari kita Pangeran. Kalau itu mau ya Allah, mugi-mugi kula berkeluarga, sakinah, mawaddah, rahmah. Senine keluarga itu udah lawak, banding pilih, itu senine apa? Orang sakinah, mawaddah, rahmah, orang. Kula mboten ate dongano nganten Gus, dongano sakinah, mawaddah, rahmah mboten ate. Dongano Islam. Alam Islam pun apik ini kok. Ana wong iki bojone jujur ra karuan, pegawene jejer lawan. Kakwati dilapor di Dina Umar. Pas matur di Dina Umar bojone lagi puter jejer lawan. Wonge terus pamit, sampun ya Umar, ya Amirul Mukminin. Wis sampun piro matur, sampun. Lha matur sampun. Ana apa? Sampun. Nah, lha yo ana. Rumah kula sing ngalami ngoten kula. Jebule jenengan Amirul Mukminin nggih. Yo bapak kula murid Ki Arwani, menangi Ki Arwani. Ini mawon menangi ngalami ngoten. Garwane rada itu ngajine masjid ae iku lagi keren. Padha wae, wong sing dindi napa? Ora nek kiai tenang silaturahim, mergo ngatur jeda. Go ngatur kejahatan apa ten? Kalau matur terus sing wis tempetan ngomong ngamuk. Nah, itu metu ora gak. Engko mulai sore baratus damai. Sampai memang wae bulan rumah keren. Ya kali. Boten usah, donga sing dadi fitrahe manusa ora usah. Ujare pangeran sapa inam adwadikum wa awladikum mesti adual. Gawane bojo, gawane anak mesti gawa problem. Terus wa'in ta'fu wa tasfahu wa tazbiru. Kalau kamu bersikap baik, saling memaafkan, maka segalanya akan baik-baik tak. Aku misalnya sering kalau ditanya di toko-toko, dengan omah-omah kok tenang. Tenang. Misalnya bojoku banding piring aku seneng. Ya, apik dibanding piring, ora tinggi. Misalnya banding piring tak hukumnya apik ora banding. Anak ya sama. Dihukumi yang gampang. Kalau kita tahu tonggo-tonggo, penggawa nak semua banding diri, dibanding ini piring bola ya, tinggal lain banding dirinya uang. Boyong melihat positif kira kerjaan diri, orangnya itu. Dan tidak butuh banding diri, anggap aja itu bukan tergolong itu untuk orang mengajar. Piring yang dibanding artinya kehilangan duit rom. Podong, tuku kerupuk, tuku batu yang tak nopo. Rong kan sederhana. Jadi banding lo lagi pasang gampang. Posisi dulu, tapi itu kan bentuk perlawanan, bentuk pelecehan. Ya podo kaya apa kau itu bentuk pengelantaran, nak nuruti ngono ya apa? Paham ya orang? Itu biasa. Kulo nolak iyalah, gue tuh gak ada dalam. Kalau cerita tengah apa blog biasa, gerita tangi turun tengah apa kita double kopi biasa, atau ngomong cukup lebih biasa. Teori kalau sederhana, nak ngomong mari dulu, yo nak dulu orang. Jadi kowe ngomong bujuk meragu, mari dulu salah ngomong. Jadi kalau tak pikir apa gitu, kalau ngomong memang juara kalau ngomong bendera malah gak sesuai selera aku malah kecewa. Nah, karena kecewa ya kalau bendera gampang, kok repot. Jadi urip kula kok enak dan dia gampang mensyukur ning Allah Subhanahu wa taala. Taklim dari betul sing rawan masalah. Sale kasus kula sedang emosi darah tinggi dari dhewean. Dhewean paling banter apa ngamuk sapa? Paling ngamuk tikus loyang bae. Ora mau disape ngamuk tikus ora ana apa. Oh itu ngamuk kok kumpul menungso. Saged ilmu. Ya semua perilaku sosial saged nopo? Embo temari wong lanang-lanang wae entek.
Bayang lo bermulang bujune teko dene kopi, bar kerja bujune buka lawang wis nawani bani putih. Lha opo gawe standar ngono bareng lo. Bareng bujune dingin-dingin saja tersin. Lha opo gawe ukuran-ukuran bojo wedok ora sapi. Apa suwune kok malaikat tergeting kok iblis ben. Engko napa marah. Pas ape ngalah-ngalahi malaikat. Kalau pasar apa yang ngalah-ngalahi setan ya wis karek lagi koyo opo biasa mawon. Mana cara kaji Nabi ya? Kaji Nabi be Aisyah sampai tak cerita. Kaji Nabi be Aisyah nanti ke Selangor. Termasuk kaji Nabi atau cipi atau itu bolak balik dari itu. Lalu itu hadisnya gitu kayak bukan kok hadis. Kaji Nabi itu naga Selangor Aisyah. Sah. Aku mikir roh. Nah lagi gue seneng atau lagi gede. Nah kenyataannya sebuti. Dia nak lagi seneng aku sidik-sidik nih kaula warobba Muhammadin. Jadi kaji Nabi di dua bulan kaula warobba apa? Muhammad. Tapi nak lagi gak berkenan. Kalla warobba Jibril. Sekarang orang kedua nyebut Muhammad orang kedua. Kalla warobba apa? Jibril. Jadi dua bulan apa? Jibril. Saya dapat iman yura seneng be Aisyah. Mereka ibu diri. Ibu apa? Bersama ronak warga Sakina yura mungkin. Paham tu? Kalau kalau sering ditambah iki, itu tidak nak nekani Fatimah buat nanti sekalian. Buat nanti. Badan tua berbujuk bro ya jarang tukaran. Orang yang jarang tukaran itu jarang apa punya. Sesuai anggap jurusan DWD atau itu jurusan satu itu malah jurusan apa? Fatimah itu rasa seneng dia bisa. Gara-gara ini Kanjeng Nabi ini kurang cinta pertama ini berpolitik. Ada itu tiap ono kancane Khadijah kados Ummu Aiman. Wah, itu kan Nabi suaranya tak boleh. Mereka suaranya mirip sinten. Aisyah akhirnya juga. Ya Rasulullah, jenengan iku amen eling wong tuwa elek wis mati. Padahal diganti perawan ayu. Gara-gara omongan iku Fatimah tersinggung. Mergo iku wis dianggap elek tuwa wis mati. Fatimah gelane ra karuan sinten. Saking gelane matur teng Nabi. Bu Aisyah sing bojone jenengan didik nak omong tengah. Ngomong ngono ora barbar. Kan Nabi yo pinter, Nabi ora pinter, pinter. Dikandha ngene lho kan. Aisyah ora kan. Kodene rumangsa dadi bojo kesayangan. Nak ben Aisyah ora menyek ibu ora menyek apa? Khadijah, kita warai. Diwarai kan. Kandani Aisyah, sak top ini ibu perawan untuk dulu. Sak kekurangan ibu itu dulu rondo untuk jo. Jadi sak top Aisyah itu terima perawan untuk nopo. Kalau tidak diwai rondo untuk Joko juga. Nah ngono kan kesimpulannya top sinten tidak. Semenjak itu Aisyah atau komentar tidak. Kada nak dia jadi perawan yang gagal. Berkata kontor. Lho niku Kanjeng Nabi mau ngalami batariah polemik keluarga kok ngene apa? Dan Nabi tidak tahu misal. Wis panjang dari sunai pengen. Bener sih di Umar. Bojone jajan lapang Umar tetep masuk tamu ya. Dianggap olahraga. Boten diwaroi. Engkau regane piro lan toko bangunan. Jadi ini kalau cerita betapa kita cara berislam kudu biasa mensederhanakan masalah yang memang sebetulnya sederhana. Atau kok bojo murung tersinggung, ra iso mulang mergo naboki bojo iki tak wopo. Terus iki ya. Baik mulang yo mulang iku jembreng orang saling mulai tak mangan ya ora mangan kok engko enten. Lah nek ora kuat ya marah kok gampang kok ora repot. Senengane kok ini biasa. Aku itu cerita trik-trik keluarga dari kita. Banyak lagi rasa, aku coba ngomong. Dan aku menyampaikan apa? Di jauh waktu ulang Jujur lagi rasa seneng gue cerita. Ini kok ngomongannya di mana apa? Posisi lagi tegang kok kepengen, ayo jangan lugu, kepengen memperjelas masalah. Lagi tegang karena jelas malah parah. Malah apa?
Dan itu hebatnya Quran. Quran itu ada aturan main gitu. Nak lagi tegang, itu sampai beradab. Mulanya ono ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fa'atu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliha. Kalau suami istri itu baru tegang, kalau ngomong lewat mediator, fa'atu nopo hakaman. Mergo nak lewat langsung malah parah. Ora iku kok padha ngelune, Pak. Mulane dari Quran wa in khiftum shiqaqa bainihima fa'atu hakaman min ahlihi wa hakaman cara saiki mediator. Mergo nek lagi tegang ora apik berhadapan-hadapan langsung. Jadi itu apa saja, entah itu konflik dengan keluarga, dengan saudara, dengan guru, dengan siapa. Saiki mboten wong memaksakan dari benono komunikasi, memperjelas. Wong lagi tegang diperjelas, ya parah. Masalah apa? Parah. Dan ini kula marahi. Dan itu juga sunnah Nabi melihat begitu sebagai sunnatullah, itu juga sunnah Nabi Ibrahim itu top-topnya Nabi. Ini ngumpul Sayyidah Sarah bertiga aja ini betul-betul. Akhirnya Sayyidah Sarah kan urip teng Palestina, dan dibawa kemudian Mekah. Ini selain wahyu banyak Nabi kumpul lagi itu. Mulane nganti wonten cerita tentang tafsir Ibnu Katsir, kena apa Sarah itu bojone kok dadi nabi. Mergo Nabi Ibrahim dungane mihrab, ya Allah kula kepengin di anak nabi sing ganteng. Sayyidah Sarah nyolong-nyolong muni amin. Mergo dekne kepengin anak turune niku dadi nabi yo ganteng. Mulane keturunan di anak nabi sinten Ishak. Padahal nalurine Ibrahim cara rasa cintane ku ambek ibuke Nabi Ismail ambek Hajar. Akhirnya Hajar yo dituruti di anak nabi ibu Ismail. Sarah sing Sarah dituruti dhewe Ishak. Tapi rakwat suwe bar Yakub dan Yahuda. Mergo rada donga colongan. Lha iku ya ada cerita tafsir lho yo ora ati yo ora ulama sing tebak ngono. Iku ora malam tebak-tebak. Pokoke ana kitabe. Mulane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin jadi itu angkatan putu wis ora saleh. Jadi Nabi Ibrahim dia anak Ishak cek saleh, dia anak Yakub cek saleh, dia anak Yahuda wis gen. Tapi wong turunane Nabi sak dulur sira gendho kabeh, di dulur saleh rupane Nabi sinten niku. Lah anak ning ngene iki Hajar rada awet, Ismail saleh, suwi saleh, tapi padha guri-guri Nabi Jalal gula. Wong niku ya tak nakal tekanjeng. Mulane Quran disebut wa min dzurriyyatihi ma muhsinu wa dzalimun li nafsihi. Ketika Nabi Ibrahim diangkat khalifah, Nabi Ibrahim qala wa min dzurriyyati. Jadi pengenan terstandar. Qala la yanalu ahdi. Gusti, anak turun kula diangkat dadi nabi. Ya cek to karwane nak saleh. Karwane nak saleh. Gowong dole merangkar layak ngangkat derajat apa? Benar. Artinya masalah-masalah itu biasa, tidak usah menjadikan standar. Tetapi ini kakak yang ngotot, anak kiai nakal ngomong ragelnya, kiai ini reso didik anak, itu mendidik wong dia. Itu keliru sampai ngotot. Kiai itu ora pangeran, gagal didik anak yang biasa. Kok kalau komentar, kalau kiai ada raji bapak masyarakat itu, kiai reso didik anak. Ya benar orang kiai raji bapak, mesti bapak ini andane yo marah nurut. Lah kok dhewe anak tidak iki bapak sing jamin kuat kowe sapa patut lanangan yo ora mesti tetep di bapak. Kok dhewe ana sing ora mata depan mboten kan? Iso wae anak kiai sing ra jilbaban sampe jilbaban sing saiki anak jilbaban sampe dadi guru. Lah sing ora ngertane pangeran sapa? Cara kula wis menengah. Kula sering dilapori Gus niku kiai anak mboten enten di jilbaban anake ngeten-ngeten. Tapi yang menengah. Lah terus piye? Jane kan dadi panutan kudu ngene-ngene. Ya kowe wae dadi panutan. Kenae kok kowe meyakinkan. Ya kowe wae dadi panutan ketoke konsep kok lho napa meyakin. Meneng dhewe ngono kok. Lalu pengalaman dari kiai, bapakku kiai, bapakku kiai. Jadi ngadepi wong nonton mun tetap. Cara kalau kiai ajaran ya bingung bisa diprovokasi ngoten. Jadi barang sing wis dadi sunatullah harus diterima. Nah, ciri utama wali itu dilatih mulai pertama itu ridho barang sing wis dadi sunnah.
sampai tambah rido barang sing dadi sunatullah. Mulane ketika nek pangeran wong sing gak rido be kodhoku, sing ora sabar be galakku, falyat tu probal kiwari, golek pangeran liyane aku. Wal yakhrus min tahti ardi wa samai. Lan metu kok langitku kok bumi ora loro. Dan daripada motor satu ini, misalnya kalau jadi kiai ngeluh, kiai ora enak nanti gaji tetap orang untuk tunjangan. Sesuai nak kiai nanti gaji tetap orang untuk nomor tunjangan. Mau barang karuan buat omong-omong, iku bodoh karo kowe muni bari iku adem geni iku panas. Iku wong goblok napa goblok. Wis suwe nak kiai ora untuk tunjangan ora untuk gaji tetap. Mau barang karuan kok mbok omong, iku bodoh karo kowe ngomong bari iku adem geni iku panas. Dan uang murah itu beda, misalnya PNS untuk gaji 5 juta, uang ini enak, tiap bulan untuk gaji 5 juta berarti enak. Duwe nak uang duwe, nak timbang tira duwe. Iku pada karo kowe ngomong loro akeh timbang siji. Lah apa ngono kok darani pinter. Wong ngomong barang sing wis jelas kok darani pinter. Mulane bener Quran wa kana insan zaluman jauh. Lah menungso duwe to. Barang kanwan cuma ngomong nang biyen to kan jangan. Enak wong iku gajine akeh, bojone ayu, mobil akeh. Wis duwe nek sing bojo ayu luwih enak dibanding bojo panceng. Lha iku barang karuan. Ngomong barang karuan iku goblok apa pinter? Goblok apa pinter? Goblok. Paham? Lah kita ini ternyata lebih sering ngomong barang sing pun apa? Karuan. Tapi tetap ngaku pinter. Goblok. Ngaku napa? Mulai dari awal Allah wis menfonis manusia mesti bodoh. Carane ngomong mesti keliru. Paham? Mulai kalau nak masalah ngadepi bojo kok tak ngerti dina Umar. Damai, tetep mimpin negara. Si bojo jedar-jedar ya napa? Mulane akhire sing mertamu ya sampun ya viral. Sampun ya sampun. Loro ngomong apa takut? Rumahku lho. Namung kula sing ngalami jebule jenengan nggih. Ana ceritane di Dina Ali malah luwih ngeri meneh. Pak Nabi itu dolani Fatimah. Ini cerita bener-bener maklumi mbek bojomu sing judes. Kanjeng Nabi dolan ten Sayyidah Fatimah, ya nyili anak. Bareng ngono digoleki Ali ora ning omah. Lah bojomu ning ndi? Buat hilang tengahnya. Maka lagi rasa. Hanya Nabi sadar, nak putih ini lagi bentrok sampai man. Golek. Iku lha iku ali temantan turun ning masjid merungkel. Eman turun ngaji Nabi. Dia kan ora tekel, berarti turun merungkel dia turun ning lemah. Mulane dijenali darane ya abad turun. Mertuane lagi. Lemah ning gone sirai dijenali dilapi mertuane ya dilapi mertuane dilapi ya abad turun dan mulane ditindak untuk lakukan ya abad turun kok tahu lemah itu penuh ning dirai ditindak ditebati kanjeng ya mertuane sayang baru mau posisi anake artinya Nabi berdiri dalam berkeluarga biasa ya ono masalah orang kamu mulus-mulus aja boten sami. Kok kowe trimo kiai karo pemuka warga mati ta mawat karo. Iku omongane opo. Mboten enten berarti. Kalau kon ndongakno nganten iki, Gus ndongakno kowe mawat karo mak. Iya, kowe ape sampe ape. Cek akeh, lu anu den apa? Mawat kan lho, biasane nek teng kawan-kawan lho. Sakinah mawat. Apa itu tenan. Boleh bantu kalau tolong ulang rampak. Dan ada tak kau itu juga nggak ngawat ke Sakinah Rahmah kok rampak kok pegatan. Jadi kalau ya enak Rahmat saya itu nak dipegat. Untuk saya ikut terus bahaya. Berkobodo terlantar. Masalah Quran konsepnya sederhana. Masalah kawin itu nak kawin terus dengan apik, nak pegat ya pegat karena kadang mengaji pegatan. Tadi bujune gak jelas, sing itu ora jelas. Terus malah jelas. Mulane kabeh khutbah nikah diajar kanjeng Nabi sing dipakai standar di Indonesia. Uzawi juga alama amara Allah min intakim bil ma'ruf aw tasrikim.
Jadi sakjane ulama kita ngelatih potensi apik itu kemungkinan itu kawin apik utawa pegatan apik. Min imsakin bil ma'ruf aw tasrihim. Lah sing lanang kan muni mobil tuh ya saya terima konsep itu, maknanya ya konsep. Nak kawin sing apik. Nak bisa ya sing. Lah nek saiki padha jelas ya apik bisa. Ojo kok tetep mempertahankan apa? Perkawinan. Tapi ukuran apik usai lho, aja terus nuruti nafsu, katut wedoan terus begatan. Niku nafsu nak niku mboten. Paham ya? Itu sebetulnya masalah-masalah keluarga ini kalau bilang-bilang ini masalah biasa. Fatimah kalian Sayyidina sinten Ali mengalami masalah begitu. Kanjeng Nabi Sayyidah Aisyah mengalami masalah malah tenggene hadis-hadis Kanjeng Nabi niku seneng kalian Maria Al-Qibtiyah. Niku budak atawi amat saking Mesir. Nabi sebagai tokoh niku menghormati Maria sinten Al-Qibtiyah. Bahkan sempat gadah putra jenenge Sayyid sinten Ibrahim. Niku garwa-garwane Nabi yang merasa bernasa, gadah kasta yang lebih tinggi. Iki somati. Golongane Aisyah, terus Juwairiyah, Sofia somati. Kok Kanjeng Nabi kersa mbek Maryam napa? Sampai Nabi saking disomatine terus sumpah, nak ngono aku ora bakal gilir Maryam. Sampai jadi asbabun nuzule ya ayuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardhatan wa he Muhammad ojo geman kowe ngaramno barang halal mesti mau golek ridane bojo-bojo mergo bojo-bojone tersinggung ya Rasulullah ana jenengan gelem mbek Maria berarti gelem mbek aman berarti kita-kita sing terhormat mbok padakno mbok padakno mbek napa. Artinya itu normal. Semua yang dialami para nabi itu normal. Ibrahim itu tukaran di bojone itu normal kan. Lah kita nganggep tukaran itu masalah. Padahal cara sunnatullah itu barang normal. Nah, barang normal dianggap normal. Sebenarnya tidak terjadi tindak pidana ekstrim. Misalnya anak tukaran nanti bunuh, itu ekstrim. Lah tukaran udah begitu, banting piring normal. Paham ya Pak? Nabi nak wedi be Aisyah mulai sawane ra berkenan itu turun di masjid. Bondo kan malah ngamuk, malah resi itu. Atau ngalah turun di masjid. Fatimah nih ngoten, Fatimah kudu muring-muring di dinali atau merungkel ning masjid. Golek mertuane terus dinasihati, ya apa? Ya apa? Jadi dari cerita ini jenengan ngerti, jadi untuk menjadi wali itu harus menerima tradisi atau sunnah. Kalau sunnah tua saja sudah kamu dikte, ya sudah, kamu tidak akan jadi wali. Wis wiridan men saya orang. Saiki kiai gede dolan duwe kenal pejabat lali wong cilik koyo ngene iki. Wis suwe nek gede kenal pejabat, nek cilik kenal RT wis sunnah tua. Lah kok kowe yang gede kenal pejabat deh? Paham? Bakal wong cilik sisi-sisi. Ora ana sunat wong cilik nyanyi wong sugih. Ning dikon wong sugih nyanyi wong cilik malah kowe aneh wae. Ya lucu to misalnya ana sunat wong cilik nyanyi wong. Ya ana sejarah ae. Ning dikon wong sugih nyanyi wong. Lho to al-hukumnya tetap haram, hukumnya tetap haram. Tapi tradisinya tetap ngene iku. Kiai gede balane pejabat-pejabat. Lali wong cilik. Misalnya saya kiai gede kenal pejabat atau kenal RT, kiai cilik untuk kenalan toko. Rantai. Ke pejabat jodohan RT ngene apa? Ana kula sering ngandani kiai-kiai kancaku sing kiai gede. Nah diundang mana kipan teko. Nate tanggon kula. Kowe kiai gede ora aku. Saat itu sing ngundang wong cilik tak tekani. Jare kowe apik, jare aku ya elek. Nak kiai gede ndang mana kipan wong cilik teko. Ya apik niate regani sing ndang wong cilik. Terus kiai cilik to bagian opo? Misalnya kados kula nak diundang tonggo-tonggo mana kipan bingung. Kula ngerti kiai cilik sing entuk job mana kipan. Nak aku teko mesti milih aku. Mulai populer. Sakit sing nopo? Jadi tidak mesti loh, makanya harus istihad. Sama nak kalau kiai gede kudu mbok hitung.
Mulutan yang langgar cilik kowe gelem, jarene ngregani langgar cilik. Ya, tapi iku nak kowe teko diundang kowe. Lah nek kira teko kan akhire ngundang cilik kan lumayan untuk job, paham ngene apa? Untuk apa? Job. Mulane kula seneng ana kiai gede sing sombong. Ben job cilik-cilik ku kedu. Tugale misalnya sampean pedagang kaya, terus gawe pasar cilik retail ning pasar tradisional iki sakit. Nak soge sing sombong gawe ini gede tok, gak gelem gawe sing sing cilik ben direbutan sing nopo. Itu harus diperhitungkan. Kulo kan tak ning ngrasa dosa, kulo kan tak niki nak iki niku bingung. Nak ana wong larat ngundang kulo ana kipan, kulo bingung. Bingung kulo nak ora teko sakit. Teko iku terus kiai sing biasa ana kipan iku lagi undang. Mergo mesti wis percaya kulo timbang. Kulo pusing kadang-kadang kandhane. Kowe gawe bingung kowe tinggal bapak yo aku nak teko boten Gus tetep ya tapi dataku kan kok semari aku dosa tok ya. Jadi itu memang membingungkan, istihad yang begitu itu membingungkan. Waktu tunggal kiai level nasional melok kampanye urusan bupati. Gue nak sing rasa level nasional melok pilpres tok. Tak gubernuran tok. Ora pilpres yo melok gubernur yo melok bupati yo kok. Ini kakean, cara kula napa? Kakean. Pun terus-terusan. Eling-eling mau sing masalah fikih, kula pesen tenan nanti yang biasa belajar fikih lihat di sawi pas nerangno ayat nomor kulla ajidu fi ma uhiya ilayya napa? Muharraman ala qaimi yat'amuhu illa ayakuna metatan. Ala ini wa inna lillahi ta'ala tetep kagungan apa man dewa sapa wae samawati ka ing dalem langit wa man lan sapa wae arti ka ing dalem bumi. Apane abidan keperbudaane wa milkan lan kepemilikane wal khalqan lan penciptaane. Wa ma yadulan ora ana sapa Allah dina wong akeh ya kang nyembah sapa dina ya bujuna min jumlah dari asnaman ing grogro. Ora ana suraka ing grogro mitra lalu Gusti Allah taala lan iki kok ing atas hakikat. Ta'ala mawlur awal dal kate mengkono-mengkono kabeh. Iya taduna ora ana sapa ngakeh dalika ing dalem mengkono-mengkono ikilah napa ittiba alladzina tunami dunillah. Illa donna kecuali mau persangkaan tok. Donna gum tegese persangkaane wong akeh annaha temene asnam iku tasfaunya pate apa asam lagu maring wong akeh. Wa in lan ora ana wong akeh iku layak usuna kecuali nebak sapa ngakeh. Ya bibuna tegese nebak sapa ngakeh utawa menyangka sapa ngakeh. Ya bibuna tegese goro sapa ngakeh dalika ing dalam mengkono ittiqadul alihan. Wa ta'ala Allah jalan kang gawe sapa wala kemaring sira kabeh alaila ing wektu bengi litas kuno saka tenang sira kabeh ing dalam lek. Wa nahara lan Allah gawe ing rino mubsiron ingkang dienggo wektu ningali. Isnadul isori ta isnad ningali ilahi maring nahar kumajadun kumajad. Li ana ukrono tak temene nahari usori ku den tingali apa fi ing dalam nahar. Inna fi dalika satana iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayat dene dadi pira-pira pertanda. Dalalan dene pira-pira pertanda ala wahdaniyati ta'ala ing atase keesane Allah taala. Liqaumi yasmaun. Liqaumi kedhe kaum yasmaun akan gelem ngrungokno sapa kaum. Sima atatap duren lawan ngrungokno angen-angen wa ti'adzinan nampa nasihat. Qul